Bala kang lumaris budaleng prawadya bala tinon katibusanane umbyong swaraning wadya para prawira lan tamtama sora ing gumuruh pindha ombak ing samudra lah menika ta wau sinten ta ingkang magut yudha wonten sak madyaning alun-alun anenggih para prajurit saking jaranan Campursari Kuda Dewangga ngagem busana pating galebyar pating calorot tindake sang para prajurit yen kinandra kadya lumaris lampahe. Yo yo yo. Yoga ing gati sawega ing diring gerek bending ungkong tengara budaling wadya maneter gumuruh campur war swarane gede bukin latah Bopo sor tambur gong deri suling lan selompret umbyong mawuran kabya bela koso tengara budaling wadya maneter gumuruh campur swarane gede buke lampa putra lan tritanggomo sor tambur gong deri suling lan selompret umbyong mawuran kabya bela koso ayo geng sunggeng ya awas ya Topo iki ngeran iki topo iki ayo met ya
Ya, yo, ya. Yo, ya, yo. Ya, yo. Oh, iya, ya. Sudahlah, awas. Oh. Ya, ya. Yo, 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 yo. Ah. Awan Joko ingkang dikawe kok diringkel. Oh,
awas. Oh. Ayo. Yo, yo, ya, ya, ya. Os. Os. Ye, yo, ya. Ya, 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 ya. Yo, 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 yo. Oke, yo, yo,
geger ana langit sedih ilat guntur padha kesabaran peteng dedet ngeten malimangan nyampur umur muntah negenite gunung kelut jumlah kur bledose udan watu krikil uga geni mau mabur teko ngendi-ngendi liku anggun cang bumi gunung kelut ledos tengah wengi geni nyembur angkasa ayo eling kang maha kuwasa blitar malang uga ing kediri akeh korban lan sing padha ngungsi jagat peteng sinapun ing pedhot gumjek gerle jase kuno kelut yo lan tata busana aja padha nerak paugeran kang ana takung dentak dentung kendange kaya kentrung imbal-imbalan kenang kampul senjaan patep
tampak uber-uberan Yo, udah dewangga. Gemik ben krungu. Suwi ra krungu suarane Mas Amit. Suwi ra krungu suarane Mas Amit. Kita loro mike. Oh, loronya. Piye to, Mit? Kancamu ki lho. Lah perangan ki jek kok sembur kancane kok. Oh, dirimu no. Lah mosok tak ono penonton ki lho. Oh. Hantu wis muntuk-muntuk dadak dijak omong-omongan. Kowe aja anarkis wae. Aja anarkis kowe. Perang ki yo sing apik nganggo tarian, kok malah anarkis. Sing apik kaya bocah loro iki mung lho. Sing apik perang deng mari ngono ditumbruk, hantune masuk sret terus mlilik. Lah piye kerasukan kowe? Wis muntuk-muntuk. Ngono, dadi aja anarkis. Kowe pehno cedhek RSPW mau anarkis aku. Ben penak lek nggone IGD ngono to karepmu. Lah apa perang Songkas? Yo, tenanan. Yo.
Ora lho. Tang yo Mas. Iki perang apa jal digone Dede kene? Piye to Met kok Mangkane nek sandangan ki disetaleni sing siset. Wis mrucut. Disawang bocah cilik-cilik kok. Jaranan aja malah udo lho. Piye to iki Pak Mudin ki? Mudin barang malah udo iki piye to jane? Anu lekno Mas, iki sampean yo wis perangan to. Atraksi dhisik ngono apa piye? Karo ngenteni kuwi lho benane suwale lho sik. Atraksi nggih, ibu-ibu, adik-adik sedaya. Kok ndak elek suarane iki lho. Mboten. Wah. Ibuke Mbak Capun. Yo kae lho sing ngomong iki Cuk. Ora usah ritek wis. Lah yo, aku tak atraksi dhisik ya. Ayo Mas, atraksi dhisik. Lah, makane lek rung siap ki aja metu dhisik. Atraksi yo lagi kok cepet iki lho. Ayo Mas. Beri tepuk tangan yang meriah buat Mas Gopla. Gopal. Oke, selanjutnya ini dia. Mas Tiro. Dengan bentuk tubuh yang sangat kekar dan ideal, memiliki keahlian mampu beratraksi dan juga menari tari Bujagano. Selamat sore Bu Kesi, Bu Sekdes Desa Ngujang telah hadir pada malam sore hari ini. Selamat sore Bu Kesi. Ayo beri tepuk tangan yang meriah. Inilah dia, sebuah atraksi salto belakang dan juga dilanjut berjalan dengan menggunakan tangan dari seorang manusia berkepala nyambe. Siapakah dia? Inilah dia, Mas Tiro. Loh, ayo tak siarne. Lemu nyiarne iki lho. Atraksi Atraksi Mas Tiro. Mas Tiro berjalan.
berjalan menggunakan tangan. Dari seorang manusia. oh. Berkepala. Ini oh. Nyambe. Lha nyapa? Lah sirahmu koyo nyambe apa ora? Loh, lah gene kok nesu kowe? Ya, tiro nesu. Berarti rumangsa lek sirahe koyo nyambe. Apa? Atraksi. Oke. Atraksi, geng. Ngapa marani bagi barang? Oke, dulu sangu ya. Wong lah. Nah. Ayo dinteni iki lho. Beri tepuk tangan semuanya. Nah, si semangat, geng. Tepuk, wis. Sik Adi Prono, tepuk tangan sik. Tepuk tangan. Nah. Iki wis Sugeng wis. Gopal ya wis. Aku ya wis. Genti saman. Ya joget. Ya iso. Mas nyapa? Apa kendangnya apa? Kendangnya apa ngelek ngono? Oh, ditabuhi. Ya, yo. Lah wis tung dang wis kok. Tung dang. Terus. Oh ya ya. Terus kiri. Terus. Piye to met jalukmu iki piye to jane iki? Tung dang ger. Ngono Mas. Tung dang ger. Oh, berarti tak terus sih mau ya. Oh, ngono lho. Tung dang ger. Ya. Wah, aneh jalane. Yo, Mas. Tung dang. Wis noe. Piye to? Kenonge ngapa? Piye to? Kenonge iki yo melu. Dungken. Ger. Ngono lho. Kaya kowe emang lho. Ya kaya aku ngono mau. Wah. Ayo Mas, sing bareng. Awake ndi? Tung dang dendung ger ngono ya. Ah, ya. Yo Mas. Tung. Dendung. Ora bener neh. Piye to, Met?
Kok panggah kleru jane mbok kon piye lho. Ora ngisi-ngisini wis muni kabeh ngono. Sampai ngisi-ngisini aku. Lah nyapa? Iki dipersani karo bucarik lho. Kowe iki sampai ngisi-ngisini aku ngene iki dikira aku ra iso joget. Met kerimet. Sing nabuh ki jane sentimen apa piye karo aku ki? Kene dipersani bucarik aku izin. Iki nang wilayahe. Bucarik sampai aku ra iso joget. Ngono dikira. Ambumu kok solar ngono. Sing piye? Oh, sing jangkep. Heeh, jajal. Nah, ngene ya Pak ya. Ngene ya Pak Yudi ya. Pak Yudi. Ya. Ayo Mas sing jangkep. Oh, ngene ya. Ya, terus. Ya, benar. Piye to? Bener lu mau kreasi. Woi. Ayo. Semua. Lihat jaranan kuda dewangga bersama Jo Amit. Yo. Woi. Kuda Ya Allah dewangga. lindungi Bilqis. Woi. Ya Allah sehatkan Bilqis. Mas. Ya Allah Hop. jagalah Bilqis. Ya Allah sayangi Bilqis. Iki piye to? Lah piye kono tabane ngono Kuwi iki versi hip hop ya ngono Iku kuwi. piye kene ora bingung. Wong Terus joget panorogan nih roh berapa panorogan. Panorogan. Lah iya panorok. Lah ya delang tak dedet glendung-dendung nah. kuwi enek kreasi. Lah hip hop ya ngono kuwi. Lah Ora kok kok enek drama ngono malah koyo Ayu Ting Ting kok. ora kok malah ya Allah lindungi Bilqis lho. Lah piye wong kene iki yo ngepasne kono kok malah enek drama batin aku ngono lho. Aku malah izin ning kene iki. Izin piye? Sawang bucare ojo koyo ngono to. Uji sama bucare. Aku izin bucare dugi mriki kok. Lah iya to. Sing apik ngono lho. Kono omong ngono. Wis genah, wis jangkep, kendang, kenong, gong, sompret muni kabeh. Lah lagune malah kuwi. Lah terus njalukmu sing piye? Sing apik no kibote no kibot iki bos. Sing kibot, kibot Mas oh ya. Iki kibot. No. Iki mesti nadane ro dhewe Mas ya. Wis rasa ngomongi. Piye to? Ora mek bucarik ngujang. Heeh. Tibakno bucarik gedingan ya ora awu. Ndi lho piantune? Wo. Bu, anu wayahe jenengan lek arisan sok Setu ki dipindah rene ae. Alah. Dikelumpukne sekde-sekde sing kene. Ya ora ning ngono kok sing modal ora nanggap kuda dewangga no. Yo maksudnya hidup-hidup karo arisan karo nanggap jaran. Ya. Ayo Mas. Aminar wayahe. Mas Angga, Mas. TK-ne prei nyapa anakmu motor ning TK. Kuwi iki ape delok jaranan. Bose kae Tak kira lek arep mlebu ning TK. Piye to iki? Ayo. Apa? Magadir. Ojo tenan. Sing tenanan. Yo. Iki apa wis ora ke nadane A minor Mas kuwi ra bener imangmu. Kuwi ora laras. Kuwi kibote sensi karo aku kuwi. Pasno C ku Mas. Apa wis ora apa wis ora kelingan biyen Mas Tiro penggaweane nyolongan. Si Mas kok ndak penak ngono to ya? Apa wis ora kelingan ndak ngono Mas ya? Mas Bram yo mek marahi yo. Yo. Apa wis ora kelingan
Ora, wis nyatuk ora kelingan dadi ya wis nadane bleset. Nadaku bleset. Kowe Pak, jajal Pak, iki gopal ya. Nyanyi. Sampeyan. Apa wis ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku Cek. Rambutku tek. sinaksen lintang rembulan jarene tresno ngomong kabeh kabele malan wis nganti telung ketiga nanging sliramu ora kirim warta nanging saiki wis teko kowe malah Luar biasa, tepuk tangan buat Mas Gopal. Mari kita saksikan sesaat lagi di toko bangunan terdekat. Lah, iki nyanyi lho, iki untuk keramik lho. Nyanyi iki wis enek bagiane dhewe-dhewe kok bengi sik enek. Iki adewe nang kene ndudohne kapisane, ndudohne atraksine. Oh, lah iya. Spesial ning jaranan Kuda Dewangga. Yo, atraksi dari Mas Amin. Awas, hati-hati persiapan. Penonton kasih aplaus. Yo, tepuk tangan yang meriah. Yo. Ayo tepuk tangan untuk Mas Sungging. Awas, hati-hati. Yo. Ayo penonton kasih aplaus, tepuk tangan yo. Ayo tepuk tangan. Udah jalan. Ya, ye, ya, ya. Ayo tepuk tangan penonton. Mas Amit awas. Piye to met iki met lek mu numpaki lho piye caramu lek mu numpaki. Awas. Iya. Ayo tepuk tangan penonton. Tepuk
apa ora? Ayo. Awak kuali nek narene sisat.